Engang wonten ngajeng. Wonten ngajeng. Bapaknya tahu krungu. Aku kan kayak tau ngrasakne. Apa salah? Apa salah? Engang wonten ngajeng. Wonten ngajeng. Engkang wonten ngajeng. Engkau adalah bulan, bulan purnama terang benderang. Aku yang akan menjadi bintangnya, Yopika. Karena kita akan selalu bersama. Sama mendung petang sambar bedek-dek. Ya kok. Mas saya sepodo kok ngomong ae. Parti. Aja teko ngarep. Iya. Senep lho. Ora wis to nyangkut ayo. Tak omongi. Apa? Aku nek mbok ngenekne kelingan lho. Kelingan apa? Ning Alfamart to. Dek maune. Ning Alfamart. Ana wong wedok iki nganggo rok mini. Terus? Ning gember-gember roke. Terus? Lah ndodok milih dagangan ngono kae to. Iya. Lah bareng ngadeg iki lah kok roke njlepit ngene iki to. Lah aku ya isin to. Terus? Lah akhirnya tak dudut. Mbok dudut roke ben gak ngono. Nesu-nesu aku dikuamplengi. Lah berarti lah ora berkenan to. Ora berkenan. Tak delepe meneh ngono kuwi. Kowe ki nasar kok. Terus piye tanganmu rasane piye? Modele tanganmu piye, Nduk? Tak delepne ngene iki jero banget e. Ayo bayake. Kulino kowe mesti. Kulino. Kowe mesti. Kulino gogoi kowe mesti. Sing ndi mau? Saya bayangke. Ya padha garangane. Wes, amo. Mlaen anu cerita aja ning kene, wirang to karo mas-mas sing ganteng. Nyawang. Nyawang bae to, Mas. Konang. Wes to kene. Tulindang. Ora sambok kendangi. Tulindang. Kendang merongos kok. Tulindang. Sik. Hop sik. Sik. Iki ki ya kanca. Nek mbok kendangi merongos, ngene lah mbok kendangi terus sing